Pasar Cikampek. Oke. Ngawal juragan. Dinding. Ini nyampe dalam-dalam kono ya. Cuman ngopo mesti sing rame sing pinggir-pinggir ngene iki ya. Wong sing males do mlebu. Kok pisang nang jopo ya, Bu. Kayane pangane jero malah ya. Ora, mungkin nang jopo. Jajal saya epol. Tempe tahu. Enggak melebur-lebur ya. Nah, ya. Mas. Tak berseni dan hancur. Masa jadi dua. Berwarna-warni sayuran kering-keringan. Buka, aku pernah karo Ahmad golek apa kayak malam-malam, tapi ora ning jero ning jaba tok kono nyampe parkiran niku sepanjang iku. Sangat muter ya. Kayak olahraga ya. Ini grup baju-baju Bangun Jaya. Pasar Cikampek. Peci-peci, sepatu, tas, tas cewek. Tester. Asal beli harga gue loh. Apa? Mengarpe? No. Tingkat ini. Yo, pada Cikampek sing kono kan tingkat. Lihat tuh kakinya gede. Sini dulu kain. Wonten, Mang. Ayo. Hei, kembang. Go aru. Ora apa-apa. Sebabnya muter. Kene ora mungkin apa kaya
kayak pakaian. Amis. Apa ngono? Warono. Ya. Jelajah ya. Jelajah pasar. Buah-buahan. Kamu hanya minuman. Ya sing kue-kue kering iku. Apa? Aneka kue. Cabe kering. Kerupuk-kerupuk tinggal goreng. Gerabah-gerabah. Pak Budi ini sama-sama karena kayak basah-basah permen krager ana es krim. Iya, tingkat naik, tingkat pira ya? Loro apa telu? Iki nek ning pasar Gondo ya, Pak. Kuwi tiap dhuwur ngene saka pasare duwene kipas angin. Jadi tiap lorong ini wis ana kipas angin. Tiap berapa titik ana. Aya kelopo iki daging-daging ikan baju-baju teh senyum teh tak kon senyum wes teh saya kene grup daging-daging kayane kobongan pasar salah ke